nadyan pinulosoro dening Sang Trusta jumeno para dene datan graita tuwin datan ngraosaken Begawan Durna omong ajele-jele angulari ing putra niki Bambang Swatama. Swatama kowe nanti cak bagus Swatama kowe aja mati ya le kowe aja mati Swatama tugel kulumu. Petro empon wes ket mau sampean le teko telat. Lho, telat piye? Ya sampean ora ngerti wiwitaning peperangan kok. Wah, kaya ombak gumulung lorot. Mriki wadyabala ya pirang-pirang grutu campuh teng tengah. Begawan Durna nite kreta. Ngumbulke panah cung kali Ndara Janaka ditampani nganggo panah Ndara Janaka. Pletas. Sing pletas sapane? Panah itu gel. Aku gak nek Sembrono. Ki wektune serius. Lho, aku ki takon. Lah nggih. Lah terus kowe mlayu ngopo? Ndara Janaka sajae kecipuan. Niki toke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampeyan nganggo nuwun sewu penggalih sampeyan pemikiripun sinuwun Prabu. Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun. Ngono wae to nggih. Werkudara. Nggih. Jroning mambaratan kae kowe weruh to? Wah, weruh apa? Kae lho, ana nalindra nitih gajah. Glelang-gleleng saben jejere geger dheweke ngedoh, saben jejere geger dheweke ngedoh. Sopo kae? Kae jenenge Prabu Permeya. Prabu Permeya. Iya. Gajahe kae jenenge Gajah Hesti Tama. Terus kowe nggawa godho. Gajah karo ratune kae keprukan godho men mati bareng. Wah, yo. Sabanjure kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hesti Tama, Petruk entuk gawean. Gawean kulo napa? Bagong nendi? Gong. Eh. Rene. Ngapa e? Ana gawean. Sedina pira? Lho. Iki gawean kewajiban perang kok sedina pira? Sinuwun Durawati sing dawuh. Kan engken napa sinuwun? Mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati. Nggih. Kowe dawuh karo prajurit Ngamarta, sing separo sing luwih sithik kon bengok Hesti Tama mati, sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati.
Sing separuh sing sithik bengok. Hesti tomo mati, sing separuh asa tomo mati. Paham, Gong? Paham. Sing ngokah kon bengok, Hesti tomo mati. Sing sithik kon bengok, asa tomo mati. Kuwalik. Sing sithik sing bengok, Hesti tomo mati, sing akeh sing bengok asa tomo mati. Oh nggih, nggih. Kleru tak pecah sirahmu kowe. Oh nggih. Wah kok le berat ta iki? Ning perkara bengok kok totoh nyawa to. Perkudara? Nggih. Mangkat saiki. Yo, jangkae. Ayo petro nggih. Yo dong yo yo. Karo Prabu Permeyo. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodangan nggonmu perang. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa, karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk Brana Picis. Waduh. Wis. Niki lah garmuni. Wis gelem iso dicocok. Gong, ayo. Oke. Okay. Wewe. Sing tenaran. Nggih, nggih. Ya trok le bengok ning kono ya. Yo. Ngopo juragan kejem. Asa tama mati, asa tama mati. Hesti tama mati. Meninggal tadi pagi. Dikebumikan di Kuncen. Iki ngopo, Gong? Oh, ndoro werku ndoro rene. Tak tendang lho, Tru. Ngundang ora tekan ngono. Asa tama mati, Hesti tama mati. Asa tama mati, Hesti mati. Asa tama mati, Hesti mati. Yakin Hesti tama mati, asa tama mati. Hesti tama mati, asa tama mati. Hesti tama mati, asa tama mati. Hesti tama mati. Asa tama mati. Bakal iso ngembari marang panguasa ning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kringkianing Puntadewa. Ora ana sing bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa lima bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Negaraden Janaka. Dadak sakule mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Yawara Wadyabala sami aluk yen to Aswatama mati parandiring mangke sesarengan sami aluk Hesti Tama tekaning pati parandine ingkang dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna tanah sanes kejawenmu ingkang putra pun Aswatama mati mangkana pangudas maraning para Wadyabala Aswatama mati Aswatama mati Hesti Tama Aswatama mati Aswatama mati Aswatama mati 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 tenan Sata
Soto mana aku deh. Kowe anakku ger, kowe kayaku siji-siji nih. Begawan Durna sangat tumindak kaya ngene. Yen ora golekke kamukten karo kowe Satama. Satama, kowe mati li. Jawu popo, kowe wong bagus, kowe wong kendel Janaka. Aku bom duwe anak kowe, nenggonmu madeg Senopati, kregetan nganggo lelakon ing bapakmu. Liripun kados pundi, wajibalo Pandhawa mentala mateni Satama. Janaka, kula wonten dawuh. Apa bener Satama mati? Janaka, apa bener Satama mati? Janaka, Janaka, apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten Bapa. Aja Satama. Sing tak tompo kaya ngono. Nek kowe weruh ora. Kowe weruh ora werku jana. Wah. Aku gak ngerti. Ning padha alok. Yen Satama mati. Thank you.
Janaka, kowe ya wis. Aku pengen bukti kenyataane kowe ngandhake yen Satama mati. Werkudara tak takoni jarene ya krungu kabar ning ora ngerti kahanan sanyatane. Eh, Satama kowe nanti to, Ger. Bapakmu kaya ngene, anak Prabu Puntadewa. Panjenengan Alendra ingkang boten nate goro, Ger. Satama wonten pundi? Satama menapa pejah, Ger? Carito Sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nalika semanten ite Krita Pusaka kacarita Krita pusakaning Sanata Puntadewa eling-eling nalindra ingkang datan nate tumindak dosa mila sakilan wonten sakninggiling Siti utawi Bantala kaya ngambah Dirgantara dene Dyanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma mulat swanipun Begawan Durna gandhi alampah sesedokan wonten ngersanipun ingkang putra niki Sang Prabu Darma Kusuma dadya gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Yudhistira wau wonten menapa dene jengan dika tawang-tawang tangis kula namung badhe nyatakaken kok nggih nyatakaken perkawis menapa nalika kula madhek wonten ing peperangan nembe ngumbar kasantikan guna kanuragan dumadakan boten kanthi kanyana-nyana samya alok para wadya bala samya alok yen to Asatama anak kula tekane pati, Ger. Menapa menika nyata, Ger? Panjenengan menika nalendra ingkang boten nate klepetan dedosan. Panjenengan nalendra ingkang boten nate tumindak dosa. Menapa inggih leres mekaten, Ger? Inggih, Bapa. Namung sak ngertos kula. Ingkang pejah menika wujudipun Hesti Tama Bapa Penemban kacarita nalika semanten Sang Nata Prabu Darma Kusuma paring pangandikan bilih ingkang pejah Gajah Hesti Tama parandene Begawan Durna saka bingung baliwuring budaya kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama saknalika dawah kalenggak kalianing jagat gaweaning para dewa Krita pusakaning Sang Prabu Darma Kusuma ingkang sekawit sakilan wonten sakninggiling Bantala dadi anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya. Oh, Satama!
Sumeneng angger gancang. Nenggi putra ing Pancala atmajaning sawarga Prabu Drupada nenggih Raden Trusta Jumena. Anggenipun hanggigit-gigit hanggeget waja hanggegem asta. Krana sedanipun ing Rama Prabu Drupada sinengkakaken dening Senopati ing ngastina nenggih Sang Begawan Durna. Nalika semanten mulat Sang Tapa Begawan Durna wis datan nggadahi kekiyatan amung bengok-bengok sarwi amuwun. Kados dene lare alit wonten tengahing tegal Kuru Kasetra. Ing Ceparsa jumangkah anugel jangganing Sang Begawan Durna parandening mangke. Boten wonten kaprawiran ingkang kinaryo anyurung kemanening Sang Trusta Jumena. Keparenging jawata gayaning para jawata ingkang anglang jagat nenggih sukmaning Bambang Ekalaya. Sigra manjing angganing Sang Trusta Jumena wa. Jalaran sukertaning baune iblis lanat tak inceng ana ing tegal Kuru Kasetra. Saiki kelakon penjangkaku Begawan Durna, kowe nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Drupada, utang nyawa utang getih nyaur getih ing kene marganing patimu kowe Begawan Durna. Om Om pinulasara dening Sang Trusta Jumena parandene datan graita tuwin datang ngraosaken Begawan Durna amung ajele-jele angularing ing putra nggih Bambang Swatama. Satama kowe nendi cah bagus Satama, kowe aja mati ya le, kowe aja mati Swatama tugel kulumu. Thank you.
lahan manengker gumuruk. Samyo alok yen to begawan Durna gugur madaning pabaratan. Sinabet curiga jangganing dening Sang Trusta jumena tugel tel mestaka diku bal-balan. Dipun sorai sangganing para wadyabala sak tegal Kurukasetra nglumprok tanpa daya Sang Duryudana. Bapa Durna. Bersalap sampun pupus bayu kang tapis mboten gadahi kegiatan. Menapa Rama Prabu mboten mangertos lampan tegal Kurukasetra? Kula ngertos. Ing majeng wonten ing pabaratan Sinopati Ngastina begawan Durna sakmangke sampun kapuping Rama Madyalaga gugur wonten ing madbaning pabaratan. Kula sampun matur wong salwangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun getunana boten badhe gesang malih begawan Durna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten gadahi kegiatan. Rama, kula sampun boten gadahi kegiatan. Tasih nggih. Ingkang Rama ing Mandaraka nggih. Kulatri lenggah ingkang jejeg anak kula ingkang sedina. Menapa dipun ngendikan Rama Prabu menika? Menapa kepara saestu lair batos? Kula menika wong tuwa. Kula nek matur ora bakal mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sinring. Kula menika ngrumangsani wis titip daging stampel getih setetes. Kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totoi nganggo bandaning salya ingkang larang dhewe inggih menika nyawa kula. Menika saestu. Prewatu kanak Prabu mboten pitados. Samangke kula atur nenggo wonten ing madyaning tegal Kurukasetra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Rama Prabu badhe menapa? Kula nyuwun wektu sedilo mawon kula tak bali teng Mandaraka. Kula tak pamit. Kalistyawati nggih Pujawati. Rama Prabu. Samenika sampun surup surya minjang-injang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitih krata Kasinopaten. Menawi ngantos benjang-benjang kula menika mboten ketingal wonten tegal Kurukasetra, kula aturi ngasta obor Mandaraka kula aturi besmi. Iyi, matur sembah nuwun kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Rama Prabu ing Mandaraka kula nyuwun pamit. Titip anak kula Banowati. Rama Prabu kedah unggul madyaning pabaratan nggih, kula badhe mudidaya nggih. Thank you.
semobang pangaruhna atine traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donga ningkung lir wuwu sing bine panco toking ayam wono mrak mangwuhing pagagan om om bersasat kadustine lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro manah kula sinuwun dene kula mangertosi rawuh jengandika lumantar suwanten gumriting rodaning kereta tumuli kula medal saking taman jumujuk wonten ing pendhapi ageng nyatanipun Ndara Dasih sinuwun mrabu ing Mandaraka kepareng rawuh wonten ing pendhapi negari ing Mandaraka nenging mudian dados lan kawuningan salebetipun kula nggadahi raos marem namung kemawon mugi-mugi sedaya menika kala wau boten mujudaken satunggiling perlambang langkung-langkung kundur paduka menika ugi boten mujudaken satunggiling perlambang tumrapipun Setyawati inggih pun Pujawati krana kuwatore kuatos raos sing manah kula sinuwun menawi rawuh paduka wonten ing kedhatoning Mandaraka namung tetelo badhe pamit kaliyan ingkang rayipun Setyawati jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula Setyawati kula wonten paring dawuh aja kaduk ati kajrun penampa yen sira garwaku wong ayu percaya syukur nanging ewadene tambuh kelawan apa kang ucapake kuwi kabeh ana lambe atining siadi nggonipun kakang kundur marang negoring Mandaraka iki ora ana ingkang dadi sabab sarta jalarane lan ora ana ingkang keduga nyurung noting Mandaraka daya-daya tilik marang kedhatoning Mandaraka kejaba amung rasa kangenku. Nah dan satemene umure salya wis ora bocah meneh, wis ora enom meneh. Upama aku ngaturake rasa kangen mesti wae akeh sing padha geguyu lan padha kelisikan. Dene sak yuswaku kok isih ngucap rasa kangen. Monggo tumrap Prabu Salya ing Mandaraka. Wong duweni rasa tresna kuwi wong sing durung ditunggalake, tegese durung hanjatu krama marang sawijining kenya nanging wis padha nyambung kelawan tresna asih. Kuwi akeh-akehe tembunge mamet prana, tembunge memalat sih. Yen wis manjing mapan ana ing Bali Wisma padha-padha nglakoni bebrayan. Kuwi tembunge tresna asih wis suda luwe-luwe wong sing bebrayan wis cukup umur kaya pun kakang lan siadi kuwi mongko wis keladuk yuswa kuwi anane mung sarwa njaga siji lan sijine
sabab wis ora ana tembung garwa, sing ana mung kanca urip. Kanca urip. Inggih. Nanging kok rasane pun Kakang ora kaya sagedhagan iki. Tresnaku kok kaya dene nalika aku ketemu karo kowe sepisanan. Rasa kangenku kok nalika kaya aku pisah lawan si Adi sepisanan. Ingkang kawasa ngraboso marang telenging ati temah kanyut kalimput kaprawasa rasa kangen. Simun nadyan tembung paduka dipun damel-damel kados mekaten. Nanging kula mboten badhe pangling. Kula mboten badhe saged anampi jaran renguning pasemon benten kalian nalika ngasok ake sontondo sih tresno kalian kulo. Wisto, ojo mbok gagas. Ya bener, pasuryaning pun kakangku beda kalau nalika aku ngandake rasa kangen dek biyen wong ya wis letih pirang-pirang taun sing jeneng wong ki saya tuwa pasuryane saya beda, mula ora jeneng aneh. Jawati. Wonten paring ngadhawuh. Siro si Adi si kelingan duk nalika si Adi gaweke kelawan pun kakang wujuding ya kuwi rujak. Si Adi nalika semono gaweke pun kakang wujude rujak didahar bebarengan tekan sepene aku ora iso lali kaya ngopo to rasane nalika semono katon nento enak banget ora ana nengkuli marang olaning si Adi Setyowati. Mula gandeng pun kakang ingkang gumono musik ana ing penggaliku tanon lir kejaba mbok kepengin dahan wujuding rujak. Aku njaluk moro gage. Saiki aku gawekno rujak kaya ingkang nalika biyen sira tau gawekake pun kakang. Ning aku weling karo kowe. Aku njaluk sing mbok gawe mau saka woh pelem ning pelem tali jiwa. Pelem tali jiwa. Yen ora ana pelem tali jiwa, luwung ora sida gawe rujak. Aku suguhana apa sing ana ing negara Mandaraka. Nanging yen ana tukuling pelem tali jiwa, tak suwun si Adi kersa ngolah wujuding pelem mau dadi pekarmaning pun kakang kaya sing tak kandhake marang sira yayi. Sira yayi. Pujawati. Panadya ya ta mong ambar arum. Ong ong ngambar arum sang kusumo ong sang kusumo sang kusumo gembrang gembrang yen ngandika Om. Ing batos sang Dewi Pujawati wis tanggap kelawan pangandikaning ingkang Raka Prabu Salya. Parandene mangke siningetaken wonten saklebeting batos sampun ngantos kawanguran dhateng Raka. Sigra cinandhak astaning ingkang Raka kinanthi manjing saklebeting kedhaton ing Cipta Arsa ngolahaken menapa ing dados dawuhipun ing Raka. Supados datan damel gelo penggaling Prabu Salya ing Mandaraka. Risaksana sigra ngladekaken menapa ing dados dawuhipun Sang Rata ing Mandaraka kekalih kira sigra dahar sesarengan kaya nalika tasih muda tumaruna sakedhap sakedhap Sang Prabu Salwahan jawil jangguting Sang Dewi Setyowati parandene Sang Dewi Setyowati amung mesem kewala parandene kembang-kembang punang waspa
sawise tuwuk nggenyo dahar kang seger nggenyo anginum. Nalika semono kekalih sigra manjing pagulingan. Sigra manjing pagulingan. Sang Dewi Setyawati sare sareng kalian ingkang garwa Prabu Salya ing Mandaraka. Mestaka ning Sang Pujawati tinumpangake ana ing dada, tinumpangake ana ing dada. Astaning Prabu Salya ngusap-usap larapanipun Sang Dewi Setyawati. Nalika semanten raos cubriya ingkang sanget kelawan ingkang raka. Mila sigra ambebun deti astanipun Sang Prabu Salya tinumpangake wonten ing jajaning Sang Dewi Setyawati. Krana kaisik-isik palaraban nalika semanten keparenging Jawata tilem kepati Sang Dewi Setyawati. Barandering mangke Sang Prabu Salya amungken delan kiwala datan mubah datan musik parandene datan tilem Sang Prabu Salya. Sinawang pasuryaning Sang Dewi Setyawati urut saka pasundulan nganti jejempol suku datan wonten ingkang jejer. Ginrayang palarepaning Sang Dewi Pujawati kaya ngasokake sih tresna kalawan ingkang garwa niki Sang Prabu Salya wau. Alendra mbek marwa sing sang mangyat kurda kota kaping erika sang pinarwasa oh piye gunku ngolah ukara aja nganti kowe ngerti Setyawati. Apuranen pun kakang nganti aku ora waloka karo kowe, nganti aku ora iso jujur karo bojoku sing tak tresnani. Kowe ora ngerti yen to sak bejagong iki sak bejagong sing sepisanan. Garwaku wong ayu Setyawati, aku njaluk pamit Setyawati. Ya Mas Apuranen pun kakang paripakso aku kudu maju ning babaratan tresnaku isih cumondhok ana ing atimu Setyawati. Muten-inten babar pisan. Boten geseh kalian menembeng dados panggerban yang manah kulo sinuwun. Penjenengan macing wonten ing pabaratan sarah munggu ing lautan wastro lungset ing sampiran menawi Setyawati kedah gesang piyambak wonten ing alam padang. Penjenengan
Bunten badhe kecalan. Kula suwita wonten ing Madya Pada Prapteng Glahan. Po perang rame sang Prabu Salya. Inapit ingkang rayi Raden nalika semanten patih Trusta Kedhu. Ingkang majeng wonten ing pabaratan ngamuk punggung Sura Tamtaha Nirbaya Nirwikara. Parandring mangke kapuping Rana Madyalaga. Mulat sang Prabu Salya sigra ngaglah ana ing tengahing pabaratan. Manjing wonten ing sanginggiling rata sang Nateng Mandaraka Prabu Narasoma. Ayo aja mbok kendhoni nggone padha dandan nanging malah keporo kenceng ngono. Apa mbok anggap Senopati Ngastina wis ludes iki nalindring Mandaraka Prabu Salya. Anak-anakku Pandhawa, sapa sing kira-kira wani mungsuh nalindring Mandaraka? Apa kira-kira kowe padha bisa ngungkuli kadigane Aji Candra Birawa panguwasaning nata ing Mandaraka, he para Pandhawa? Latar. Lah kok dadi popo ngracut karo aku ning wigati apa Candra Birawa ana dawuhmu apa? Wis mataun-taun ora katon gawemu. Dina iki kowe tak perloke. Salya wong tuamu madeg Senopati mandheganing para sata Kurawa. Maju ning pabaratan sirnakno kabeh para wadya bala saka negara Ngamarta yen perlu Senopati Ngamarta aja ning keng jijir. Kabeh tak keparengake dadi panganmu. Oh, njaluk pangestu ya Bapa. Candra Birawa nalika semanten wujud yaksa setunggal menawi pinerjaya sabenrah ingkang tetes wonten ing Bantala dadi wujud yaksa saka siji dadi lima, lima sepuluh, seket, satus, limang atus Tegal Kuru Kasetra kebak Candra Birawa. Senopati Ngastina
Salya wong tuaku Ratu Mandaraka. Nggih, kula nggih weru nitih kereta. Wah, ngetoke Jaya Kawijayan. Wujudin apa? Buta. Sampeyan kalah karo buta? Ora perkara kalah ning aneh. Lho. Aneh sebabe? Buta siji lak cekel. Tasuduk nganggo kuku Pancanaka mati. Mati mesti. Terus ngasut urip meneh. Karep kula niku lho, sir kula niku ora serius terus. Kula metu niku digo mecah suasana. Wong serius terus niku ya kesel nonton. Rewet. Buta lak suduk nganggo kuku Pancanaka. Heeh, terus buta mati. Ha. Terus wah, ora kanthi kanyono-nyono. Saben getih tetes ning bumi dadi buta meneh. Yen tetese akeh, mesti dadi buta pirang-pirang. Sawangen Tegal Guru Kasetro kebak buta. Bojone jane ndi? Buta kabeh. Wah. Kowe ngopo, Gong? Sembrono ora seneng aku. Gojek entuk e apa to? Gayane. Engko mesti ya ngisro kok gayane anggere entuk enggon kok mesti kakange diajar ora. Hidro kudu piye? Kulo tak matur sinuwun Darmawati. Tur sinuwun Darmawati. Petro ana apa? Rembang sing ngatur diagung mangasoma. Kula nampi pinanggih mun Ndara Werkudara ing sanes kula majeng wonten pabaratan mboten kanthi kangono Ndara Werkudara pinanggihan wujuding buta. Pendak buta ditusuk nganggo jarum. Buta mesti mati. Mati siji dadi loro, mati loro dadi siji. Mati siji dadi loro, loro disigar dadi loro, siji dadi siji. Ndara Werkudara bingung. Mana Ndara Werkudara bingung lho. Petro Wayo dene. Sampeyan Petro mboten kene iki. Sampeyan kene sing telono niku ukurane 45. Ukurane 45. Sate sing enak dhewe niku ping donggelan. Margi kula telono ayu men dolo kesono niku. Pamer kula mboten apa-apa. Nek men supaya kabeh menika enggal ingkang tumata sing ing sandrenipun. Mergi menika sakniki niku tiket pesawat larange ra sama-sama. Asli niku kula mboten golek. Niku tenan. Awak sing wingi niku niku kula uyah lho niku kula uyah bol bansi. Ha iso sing banter. Monggo ayu lho. Ayo. Wah, cilaka nang iso kebacane wong ame sate. Eh gogo ember barang lho sate. Ambo menawa njero nang kamar mandi rekoso to. Lah entuk ora ketang entuk ming ngemping kalih teh segelas nang omah. Bolot, bolot sing ngamping niku bolot. Mboten ngene. Aku wis krasa. Anggere petuk matane le matur kriyip-kriyip ki mesti karo ngantuk. Tur omong mesti karo turu. Mboten, mboten. Kula mboten turu. Ning pancen kabeh niku pancen kudu disurasa. Ngene ana mboten turu lajeng menawa mesti kira kowe. Setan menan. Mijeng. Heeh. Alon-alon lho Bagong nek tangi. Ora sang ngedeg-degi. Nek arep ditemplekke kok alon-alon ora. Lha niku nek nemplekke ora tau alon-alon. Langsung atemplekke ngono mbok bener mbok ora langsung tak atemplekke. Ming nganggo anu apa jenenge iki pembedaan batin. Kene iki mesti. Ngopo sing ngesan? Mboten napa-napa. Edian. Lho sampean kok mriki? Lho tekan gonaku ya ambune. Pon ilang kok? Yo. Isih kok. Wah, irungku buntet kok ya. Nyun ngapura.
Bagong iki digugah iki. Tak gugahe. Ngayalake ora ngono ora. Wah. Melek matane. Nyambut gawe. Kantane do tlutur kok merem. Dumeh gendere rame lutur-lutur kancur karo merem. Mikir bayar tukang kowe ha. Melek. Kaya kadal. Enten Prabu Sayo ngetokke pusaka. Lho pusakane apa? Saeling kuwi. Rama Prabu Sayo ki ora duwe pusaka apa-apa. Weh, wonten buta metu siji jedul. Kepethuk Ndara Werkudara. Ali Ndara Werkudara diajian. Candha awake tusuk aku kuku Pancanaka bles. Buta mati. Lah kok dadak wadul laku nek butane mati. Mangkir yen durung rampung ceritane. Saben getih setetes-tetes wonten ing Gantala, Des. Tru, melek tru, melek tru. Sik tak raup sik. Aku abot tenan iki. Lakoni abot tenan iki, San. Piye mau saben buta di suduk nganggo Pancanaka piye? Ditusuk. Suduk karo tusuk padha wae. Bles. Blus enggak. Lagi separuh ali Ndara Werkudara dinot ke sisan. Aben nekat kok. Uweh. Kula yo tok abani saka. Kabeh sisan Ndara. Yo. Butane butane terus mak pecicil. Mati, mati. Gelecak saben getis tetes tiba teng batulan niku judul buta, judul buta, judul buta. Tegal Kurukan Sitra kebak buta sakniki Ndara. Weh lah dalah. Aku sengit aku sono agak nek dikongkon matur Ndara Kresna. Lho ngopo? Kene iki le matur tenanan lho. Sampun getes tetes dadi buta, dadi buta. Ono ming. Eh lah dalah. Eh lah dalah. Delanange nang. Mbok ngendika? Ayo engko sikek alon-alon. Butane salah oke. Kudu piye? Petro, dalem. Kowe bengoko. Aduh. Ngene wis ra iso bengok tenan saiki. Oh, tak sepatani serak sasa. Oh, ora. Wah, senengane ora. Pripun? Bengoko Werkudara kabeh Madya Bala Ngamarta gamane kok nyelehke. Gamane kok nyelehke. Aja ana sing nggawa gaman. Yen gaman diseleke buta kae ora bakal mangan sapa-sapa, ora bakal mulo sora sapa-sapa. Ngono kuwi karo Bagong kuwi. Oke. Okay. Baik, Den. Ndara Werkudara. Kukune dikethoki. Nah, gererene wae disenono wae. Pusaka kok nyeleke. Gusti, aku tak takon karo kowe, pusakane Ndara Werkudara kuwi apa? Kuku Pancanaka. Han ora diketoki. Nek isih nyongat ngono. Wo, butane isih bahaya, buta ki nek weruh nyongat ngono ki terus. Terus raup. Oh, aku ora ngerti kok, Gus. Apa? Aku tenan, pusaka kuwi anggere aku pusaka kuwi dik nyongat. Buta ngomah ki gegeri kae. Wah, ora karo-karone ganti sandangan. Saka katuk dawa kang gondrok. Lah, kerawen nang butane. Ngon aku kok ora ya, Truk. Asa jae wis ra seneng karo kowe. Nganti tak tawak-tawakke tangga teparo. Gapure lah. Diseleke gamane. Diseleke gamane. Mboten sah ditanduki Candra Birawa. Mboten sah ditanduki. Neng nggih ditanduki ndek nek isih ngleh. Kaya wong apa wae. Mboten sah ditanduki. Aja ditanduki men do bingung to, Bro. Surak mawurahan sanggaring para wadyabala sigra seleh dedamel. Nalika semanten bingung liwung sangganing para yaksa Candra Birawa.
mulat datan wonten ing kengasta wujuding gegaman. Nalika semanten wanci Serap Surya Sang Prabu Salya mire saking Kuru Satrio manjing pesanggrahan mulat noto Ndorowati. Sinayang manggelung mintonaken mintonaken Dewi Ramanira kang kumiteraning asta om om nek kula sedewa nggih wonten dawuh kok Prabu nggih wonten dawuh kok Prabu iki wanci ngaso wancine Surup Surya wonten sesuk-esuk biar petheking Surya tunggang gunung ana ing Brang Wetan Pandhawa kudu ngadoni peperangan lan kowe tak kandhani mbok menawa sesuk-esuk kuwi dadi sarana lan dadi jalaran tumpesing kadangmu para Pandhawa liripun kados pundi kaduan Kakang Prabu paring dawuh mekaten Senopati Ngastina ora ana ingkang wani ngimbangi marang kasantosan lan kasektening Senopati Ngastina. Senopati Ngastina sinten kok Prabu? Wakmu Mandaraka. Rama Prabu Salyapati, Rama Prabu Narasoma ingkang madeg sulaning driya jumeneng Senopati. Lah, lajeng paringipun kok Prabu nimbali dhateng kula nek ora saka kowe ora ana ingkang menang. Nanging manjenipun menika sampun dalu pancen tak angkah wanci bengi kowe golek dalan sing sepi sowano wakmu Mandaraka inggih sawise iso ketemu karo wakmu Mandaraka kowe nangiso nangiso njaluk mati kula kedah nangis nyuwun pejah wis ngono wae lajeng mangke kados mundi wis to ngono wae mengko wakmu Mandaraka wis tanggap inggih wis tak kendhawuh mangkat yo yayi inggih nyuwun pamit to Prabu sing ati-ati kono mangkat to mubah nadan menali ndring mundur kok Prabu Salya wanci saya dalu dilah ingkang kinarya
pepadhang madyaning pesanggrahan sampun boko setunggal kasirep dening lampahing maruta satemah pejah dadi peteng sintru amung kantun setunggal kali dilah ingkang tansih kencar-kencar mila datan pramono sang prabu salya ginyang mas pausaken sak kiwa tengenipun sawanipun sang nekula sedewa grayah-grayah dumugi sak ngajenging prabu salya kagiat kadra kasan nata ing mandraka prabu salya wau. Sopo iki? Wancine wis regemeng, regemeng. Paningali wong tuwa kaya wis ora cetha nyawang. Saka kadowan lha kok ana pawongan loro nyaketi lenggahing Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya. Eh, kowe sapa? Apa kowe prajurit Mandaraka? Apa kowe prajurit suruwaning Nalindra Ngastina? Ing didhawuhi supaya ngaturake sewiji-wiji marang Prabu Salya. Ayo, aja meneng bae. Aja meneng wae kowe sapa? Ih. Wo. Kula ingkang sowan, wo. Lho. Wo piye? Wo Prabu. Kula ingkang putra, wo. Putra sapa? Kula ingkang putra pun Nekula Sedewa, wo. Nekula Sedewa anake Madrim. Inggih, kasinggihan mek anakku. Oh. Oh. Anakku wiwit mau sakpurnaning perang sing tak arep-arep aku bisa weruh karo turune Madrim. Nekula Sedewa. Kowe bocah lolo. Kowe ditinggal mati wong tuamu. Bapakmu Pandu dibanjut karo dewa. Ibumu Madrim mati kunduran lairake kowe. Nganti gedene semene aku urung iso sak pejagong karo kowe. Digula wentah karo Kunti nadyan kae ibuku walon nanging karo kowe persasat kaya gula wentah anake dhewe. Kunti, aku ngaturke panuwun. Kunti, wis gula wentah karo anakku Nekula Sedewa. Inggih, wo. Eneng apa? Eneng apa? Iki nabi keparang kula badhe munjuk atur. Ya, satoto, satoto. Aja kanthi sangga rungki matura karo aku. Inggih, ngestaken dawuh paduka wa Prabu. Pisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhene ati kula liwat pangestuku tampanana kula pun diga jimat paripin dayang ning kasantosan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wa Sedewa tak tampa pangestuku tampanana inggih kula pun diga jimat wancine ora wancine ingkang sakmestine mbok menawa kowe nilapake para wadya bala ingkang padha tugur jejaga ana ing pesanggrahan nganti kowe iso sak pejagong karo wakmu ing Mandaraka mongko tanpa dingerteni dening peranganing prajurit wigatine
sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula kunjo. Iya. Angka kalih. Nalika semanten kula nampi dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kakangmu Ndarawati paring dawuh apa? Nek kula sedewa sesok kuwi Pandhawa bakal ludes keles tanpa sisa, merga sing dadi senopati awakmu ing Mandaraka ya kuwi Prabu Salyapati, mongko ora ana piranganing Pandhawa ing kedhuga ngimbangi marang kekuwataning Prabu Salya. Mula tinimbang kowe sesok uga dadi banten merga kasektening wakmu ing Mandaraka, kowe suwana wakmu ing Mandaraka babar pisan kowe nyuwuna supaya disampurnake uripmu sadurunge kakang-kakangmu padha disampurnake dening wong atuamu dhewe. Ngaten wae. Mula dinten sak mangke kula suwun sanipun Kanjeng Prabu menika namung badhe nyuwun pejah. Kula badhe nyuwun pejah. Ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam Padang? Menawi kadang-kadang kula sepuh ing gula wentah kula wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang, sedaya sirna awit saking kridhanipun Wa Prabu Mandaraka. Menadian kula dipun paringi gesang dening Wa Prabu Mandaraka menika bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran mboten wonten ginanipun menapa-menapa. Kula mboten badhe saged gesang. Kula mboten badhe saged gesang menawi kadang kula Kakang Mas Puntadewa, Kakang Mas Werkudara, Kakang Mas Janaka pejah wonten astanipun Wa Prabu. Mila dinten sak mangke sadrengipun paduka Wa Prabu menika mejahi dhateng kadang-kadang kula. Kula sowan menika kula pasrah bongkokan. Kula aturi nyernaken dhateng ing putra pun nek kula sedewa kemawon wa. Oh. Sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Kanjeng Prabu Ndarawati. Sing kandha sesuk aku bakal menang ana ing peperangan sapa? Kaka Prabu Kresna. Sing ngendikake nek kakangmu Werkudara Janaka Puntadewa bakal mati sapa? Iya. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi ora bakal kelakon. Kuwi ora bakal kelakon nek kula ning sesuk protein surya sing bakal mati kuwi wakmu ing Mandaraka. Uripe anake madre marang tak tomboki nganggo bandaku sing larang dhewe ya kuwi nyawane nalindring Mandaraka. Nanging menika menapa badhe kelampahan? Menapa menika badhe kelampahan wa? Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kridhanipun Wa Prabu Salya. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kasektenipun Wa Prabu Salya. Lho wonten maring dawuh sedewa. Kula wonten maring dawuh kaya anake Pandhu. Pandhu kuwi nalindra singa singaning ratu ning jagat. Kuwi ming Yayi Prabu Pandhu Diwayana. Aku ora kepengin gajah kok anak-anak tikus. Inggih. Mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Ora pantes ketokno yen to kuwi anake Nalindra Gong Binatara. Sananipun ngados pundi? Sananipun ngados pundi, wa? Aturmu ora kaya ngono kuwi. Aturmu kuwi aja njaluk mati. Nek pancen satriya tenan, pengaturmu marang wakmu ora kaya ngono kuwi. Lah lajeng kula kedah kados pundi? Tirukno. Tirukno ucape saya. Inggih. Wa. Wa. Kula nyuwun. Benjang menika. Wa Prabu Salya pejah wonten ing babaratan. Kula mboten saged matur, wa. Nekula. Benjang-enjang menika Wa Prabu Salya kedah pejah wonten ing babaratan. Kula mboten saged matur, sedewa. Wong loro bareng matura. Ndang. Inggih. Benjang-enjang menika kula nyuwun. Kanjeng Wa Mandaraka seda wonten peperangan. Benjang-enjang menika Wa Prabu Mandaraka
gugur wonten ing Mabaratan. Lah, kuwi sing satenane ning kakarepake. Makin. Oh. Anakku. Wong tuwa nek ngucap ora bakal mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sithik. Bali. Inggih, Bali yo. Kondo karo Nalindra Ndrawati, Nalindra ingkang wicaksana. Ora ana ingkang bisa ngungkuli kadadeaning Prabu Salya. Kejaba amung kadangmu ya kuwi pambayuning Pandhawa. Kon maju ning pabaratan. Aku percaya Salya bakal tekaning pati saka tanganing Prabu Puntadewa. Inggih. Sedaya kalamatan kula. Kula nyuwun pangapunten. Wo, wis bali. Bali. Nek kula Sedewa Baliya. Baliya, inggih. Kula nyuwun pamit, Wo Prabu. Oh. Si plethek Sang Hyang Surya. Sampuh aluk pitutama Bendrawati sanggaring para wadya bala Tegal Kuru Kasetra. Nalika semanten katingal pating jlerit pating brengok wanda ingkang blasah kaya babatan majing. Sarah ladu ganggeng rambut krikil untu madyaring Tegal Kuru Kasetra. Nadyan nilining bengawan ganggo malerah awit kecipratan getih ngewoning menungsa ingkang sami pecah madyaring Tegal Kuru Kasetra. Wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing pesanggrahan Yayi? Senopati negaring Ngastina paman Prabu Salya ing Mandaraka. Rama Prabu Salya inggih kasinggihan mekaten. Monggo miturut werda citapsara ingkang sampun wonten astanipun ingkang Raka Ndrawati mboten wonten mengsaipun kejawi namung paduka Yayi Prabu. Mila dinten sak mangking kedah madeg Senopati paduka Yayi Prabu ing Amarta. Koko Prabu, menawi kula kedah mengsah Kanjeng Rama Prabu Salya samangke paduka Kanjeng Koko Prabu, kula aturi ngunus patrem kewala katujau dodho kula. Gesang kula wonten ing alam Padang, mboten kula ginakaken mrawasa dhateng sak pepadanipun langkung-langkung dhateng tiang sepuh. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kanjeng Rama Prabu Salya. Nuwun sewu Yayi. Menika sampun tumapak Bratayuda Jaya Binangun, Bratayuda kula mboten ngajengaken wondene ingkang kenceng adreng ngawontenaken Bratayuda kadang kula pun werkudara kelawan Arjuna. Paduka tentu kemutan marambak makaping-kaping kula ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu bilih negari Ngastina sampun ngantos tinebat sarana peperangan. Nadyan Pandhawa mboten pikantuk negari, kula sampun trimah. Nuwun sewu, Bratayuda menika jangkaning jagat ingkang jangka jagat sanes Puntadewa. Mila menawi wonten perkawis ing kados mekaten menika sampun ngantos nyambat dhateng pun Puntadewa, kula aturi nyambat dhateng jagat raya menika. Ingkang mesthekaken para Jawata, mestinipun paduka Kanjeng Koko Prabu mboten rawuh wonten ing pesanggrahan, nanging kula aturi minggah wonten ing kayiwangan mutah dhateng para dewa.
menawi ayi boten purun majeng wonten ing Mabaratan Pandhawa mesti kawon. Kawon kalian menang kula sagah nampi wonten mriku dados kodrating Wang Mahanasa. Piye Petro? Go jajan mawon go. Lho kok jajan piye? Angel iki. Diwangsuli terus. Dikon maju perangan kok ora gelem. Nuwun sewu sinuwun. Petro ora sah melu-melu. Oh nggih mpun. Arep omong apa wis ora isih dipenggak dalan ngono. Napa nek sampean ngonten iku tegel kalih. Sedanipun Ndara Werkudara, sedanipun Ndara Janaka. Nek panjenengan boten purun majeng wonten ing pabaratan. Upama Werkudara mati ana ing peperangan, Janaka mati ana ing peperangan, tegese wis ngunduh wae ing makarti, jalaran Janaka lan Werkudara kuwi ing ngadreng anake perang gedhe Brata Yudha Jaya binangun. Kok mesti entuk jawaban ya? Ngepek kok ya? Ora, ora ngepek kok ya. Kok ya iso tes ngono. Niki nek Brata Yudha panjenengan boten majeng, tegese Pandhawa kalah. Boten ngukup negara Ngastina. Aku ora ngukup negara Ngastina ora apa-apa. Bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran. Ora bakal tak gawa sowan ngayunaning Gusti. Kamulyan tumraping Kuntadewa wis ndak kiwakake wit saka aku lair ana ing jagat iki, Petro. Piye, Petro? Coba, lu tak ngundang Bagong. Rasah, wis rasah. Malah saya geger kowe ngundang Bagong. Bagong ki ora iso gawe pertanyaan kok. Aku pertanyaan dijawab dhewe kok. Malah ngrekoso kowe iku. Ucap kacarita. Ing nganglang dirgantara. Lengge. Sukmaning sang begawan Bagaspati nalika semanten seda disedani sang Narasoma. Manjing kangganing sang Puntadewa. Dadi abrit bergadak pasuryaning kalindreng awarta. Suwen yo nganggo gunungan wae. Maeko karangku ya, Truk. Yo. Pirang-pirang ki rombongan. Mbok kowe iki paham lakon lho, Gong. Kingku ki oh, kingku bakale disusupi iki. Kingku bali iki nek diceritake iki bakale adegane iki. Ora kok malah nglinting 76 terus. Aku ki durung tau nglakoke rubuhan. Ora entuk. Aku nglakoke Kresna Dutae rai kuting pengkretrak karo karep. Poko Prabu, wonten dawuh Yayi, wonten pundi durmipun Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka. Kepareng sak mangke kula ingkang badhe madeg suraning driya mapakaken kridaning Senopati saking negari Ngastina. Anak Prabu Ngawarta, anak Prabu Puntadewa kinalungan sekar melati lirunce cetha lamun didheke dadi Sinowati. Yo, aja nganti kedisikan alindring Mandaraka. Sipat jembaring sing gedhe pangapura piyanto kanjana jembaring Prabu Salya ingkang tumama angganing anak Prabu Ngawarta dadi jalaran sedaning anakku Ngawarta Prabu Darmakusuma. Thank you.
apa-apa, apa. Ngeroyok wujuding Aji Condro Birawa wujud yaksa ingkang mangewu. Nalika semanten angepung Sang Puntadewa Parandiri Prayitna, Sang Darmakusuma ingkang titisan, Sang Begawan Bagaspati pranyata menika ingkang dados tiyang sepuhipun Sang Condro Birawa. Mila sami nglumpruk nalika semanten sigra aman jinangganing Sang Puntadewa bali marang asal mula mulane. Nganti kaya udan laku ning panah ing lumepas saking gandhewaning Prabu Salya. Parandene setunggal kemawon boten wonten ingkang kemanduk angganing Sang Puntadewa. Nalika semanten ing cipta kaya wis ngener janggane parandene kaya menggok laku ning jemparing. Mila dadan wonten ingkang tuma mangganing Nalendra ing Amarta. Tanggaping gati Risaksana Tandrawati. Yayi. Yayi. Kula aturi ngasta jemparing tumunten ingkang wa. Ing Mandaraka kalepasana jemparing. Yayi Prabu. Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi, lampahing jemparing saking mengsah pindho Jawa. Lah kok mboten nendo, mboten minglar. Ani nyatane mboten nonton sing tumama nonton kok wah kula ya gumun nang crurut. Ketoke kaya pas teng jonggo ning manane kaya reting. Sit. Delok tenan. Usakane apa ya? Wong Ratu Digdaya kaya langge. Kula wis arang kranjang. Lah iya. Pripun niki? Petruk jupukna jemparing. Jemparing sapa? Wis sakaremu. Oh nggih. Niki pusaka teng kretane Ndara Puntadewa. Mestine ngono. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Yayi, menika kedah. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Menika kedah. Menika mboten ngaten mboten badhe rampung perkawisipun. Kula aturi ngasta Gendewa dipun mbat jemparing menika, Yayi. Petro non piye Petro punten derek mawon aku ra iso lan ra bakal kober sarta ora bakal mentolo sak ling ngecul-culke pun mboten sah dinceng nek perlu kalih tingkem netrane niki tumangke Gendewa tarik lari ngucul ngoten mawon rasa dipaske nek ora dipaske ora kena ah sing kandha sapa kok niki ora tau tak matke batin kula mung kene iki. Nyatane ya kena ora. Wong edan. Ya to yen pancen kaya mengkono Petruk aku ora bakal ngulatake Kanjeng Wa ing Mandaraka. Jemparing bakal ndak lepas saking nggih ning atus-atus lho, Dora. Iya, ana kawan. Oh. Ing batos datan mentala nirnaken ingkang wa ing Mandaraka. Parandening mangke jemparing tinumangake Gandewa. Tinarik laring Gandewa malengkung kaya putung-putung ojek gandewane. Kainceng mandhap. Ingkang kinarya lesan amung wujuding siti ingkang mapan wonten ing Bantala parandening keparing ing Jawata. Lumepas punang jemparing ngengingi Bantala menggok lakuning jemparing ngener dadaning Prabu Salya seda ngalumprok
kuwondo madyaning kreta. Dijagake wadya bala cilik-cilik pun ngantun pinten glintir wedo cacat ana sing timbal pundake ana sing buntung sikile ana sing cacat tangane ana sing bedah dadane upama dikon maju nang pabaratan dadak disurung-surung dadak dieret-eret dadak ditarik-tarik napa kelakon nopo sing wewayangan ana ing padoning netra kelakon dinten sak mangke ngger tasih wonten ingkang paman ing plasa jenar sampun kinten Kurawa sampun telas sampun kinten Prabu Duryudana sampun pejah ayo amuk Sura Merata Jaya Merata iki patih Ngastina satra ing plasa jenar kaning ati Werkudara Sengkune wah nganti kahanane kedadian kaya ngene mergo saka cangkemmu akeh wong dadi kurban mergo saka patrapmu lan watakmu kowe wis seneng iso ngobrak-abrik katentremaning Kurawa lan Pandhawa wong tuwa mawa wisa cangkeme ora sandada cerewet kowe apa aku sing tekaning pati ora suwek cangkemmu ora apa-apa Truk kowe arep ngopo? Setan lha kok dadi ampuh banget iki. Ndoro Werkudara nganti gila digejlek di
sudung ngumumoncono kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo, tandang ana legane atiku. Ora apa-apa. Wilum. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gak aku ndas kok dimut. Panjang setan ya. Ora apa-apa. Ayo Pandhawa kon maju bareng kene. Aku ora bakal mati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak kowe. Aya. Ora apa-apa. Udus wecet. Wah. Ya. Wah. Aya. Oh, oh, etet. Wah. Iya. Oh, oh, ayo. Wah. Oh, aya. Oh, ora apa-apa. Ayo. Ayo kanca ngayahi karyaning Raja Kere. Piye, Reng? Nanti megap-megap aku terus. Mesa ora apa-apa. Ayo. Aja mlayu, maju bareng Pandhawa limpolane. Kaya iso nggih. Wah, sengkune ampuh. Tak dupak ora apa-apa, tak deplok cengele ora apa-apa. Pedro, nun. Bapakmu nanti. Semar. Yo. Semar ini nanti to yo. Tandane do geger kaya ngene kok. Iki. Iki. Tunangan nih. Dali kok kaya ngopo anggere suarane Semar ki nek ngorok suarane beda kok. Nah iki bareng ngandake speedometer terus turu ya iki. Eh, eh. Lindu, lindu, lindu guntung monggo. Golek iki to. Golek Ndoro. Eh, Ndoro sapa? Ndoro werku Ndoro. Eh, ngopo? Ae kono. Enten apa, Den? Sengkuni maju Senopati. Eh, terus? Tak kapak-kapak ke ora apa-apa. Tak suduk uponcono ke ora tedas. Wah, Semar, kowe kondo, piye? Laman lali zaman rebutan lisah tolo, piye. Gendogo isi lisah tolo dibandemke kali Hyang Saptawarga. Kurawa Pandhawa do mlayu rebutan lisah tolo. Onten sapirangan lisah sing kecer enten jelambrah pertapan. Dinggo gulung karo Sengkuni. Mula awake Sengkuni iku kena lisah tolo kabeh. Ming onten sapirangan sing ora kena lisah tolo. Nggo napa? Yen Medi Cantoko. Medi Cantoko ki apa? Sing jelas wae Pak, saiki iki wong saiki ora ngerti Medi Cantoko ki ora ngerti. Iki penontone penonton milenial. Medi Cantoko, Medi Cantoko sing jelas wae. Nggo napa? Wadidang. Iki angel meneh wadidang, wadidang. Nggo napa gek terus terang? Nggen silit. Aidan. Genriku niku disudet nganggo Pancanaka mak ndelup. Engko tuh diblerek munggah mudar Sengkuni. Wah, jiji. Eh? Ampun gagas jiji. Nek gagas jiji, Sengkuni urip napa sampean gelem Sengkuni urip? Wah, Pedro melu. Nggih.
Pedro. Nun. Wah, jarinya dicopot. Siap. Apokmu kapan? Ece aku harta kapake. Aku harta kapake. Berkudara aku rapopo. Aku ra iso mati. Wis. Nggih. Ora. Aja disuweki jarikku. Ela, rangkepan jin. Coba sisan. Nggih. Ngapa ngene? Ayo ayo, aja. Esok aja apa. Waduh, katok cekak. Mula nang kok rangkepe pirang. Iya. Wah, ngleleng iki. Lho, kok dadak ditandatangani barang. Mencawet kok ditandatangani. Ngene. Eh, lah injene. Yo, waduh. Wah, lah nika, nika Den. Waduh, alah menjep. Aleman. Ngejah, gaya orang. Apa nikah? Nikah, lu drum, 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 drum nikah. Kayak di blus nonton mawon. Gempot, gak selak kanginan. Wah, sengguni. Tuh mungkuh lo, popo ngakoso ibumu pertiwi. Kowe bakal tekaning pati. Aku ora bakal mati. Aku ora iso mati. Aku ora bakal mati. Awas, awas kleru, kleru. Lho dadi pas. Ya. Aku ora apa-apa. Aku ora bakal iso mati. Aku ora apa-apa. Gang, hey, nongko blonyoh le. Siapa sih ngopek? Iki tiba kok le, tiba kok le. Asik, nyuwun darah. Kok gedang kluthuk ta, Dru? Kok mulak malik ta, Dru? Jare nongko. Delokan kowe kukune ndara werku, Dru. Eh, gilani. Mati aku. Mati aku ra rene. Aduh. Aduh. Aku ora iso mati.
Aku ora iso mati. Pedro. Wis tak klocop kulite. Wah, isih sambat-sambat. Aku amuk. Ayo wong Pandhawa. Ayo amuk Suramrata Jayaprata ingkang padha-padha. Ayo aku dadi senopati. Kresna kakangku. Piye? Wis wujud kaya oncekan gedhang. Kulite tak klocop ning ora modar. Werkudara. Apa? Sengkuni ora mati. Jalaran Sengkuni karo Duryudana kuwi wis tau sumpah sebaya mukti, sebaya mati. Arepa Sengkuni wujude kaya ngene nek Duryudana isih urip, iki ora bakal tekan nikmati. Matine ya kudu bareng, mula golek ana bongkote. Yo. Sedaya para senopati negari Ngastina sampun ludes keles datan posisa. Nggih. Namung kantun Yayi Prabu. Sampun kok kados pundi? Mumpung tasih wonten kalodhangan, kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng maringi pangapunten dhateng Yayi Prabu Duryudana supados emut dhateng Purwodasina. Sinten? Sinten sing digoleki? Manganggep kula wong edan. Manganggep kula wong ora genep. Panca indriya kula tasih genep, aja dianggep wong edan. Lakoni wancen wis kula dadaki, wis kula lakoni. Kula wis tau ngucap Ngastina bali wonten pangwasing para Pandhawa nestugel gumlundhung dase Duryudana. Menawi pekaten keparengipun kula namung jumurung dederek. Lajeng sak mangke kulo namun nenggodawi pun Yai Prabu Ngastina. Yo, menungso sing wis entek-entek ke perjurit bilang-bilang. Ora lega rasane ati kulo, nek ora ngokop gedhe Werkudara. Isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Duryudana tak jaluk kowe linga marang dalan sing bener, ora usah mejang kaya menita mulang kaya guru. Pintron joro langit sing diati ratu nang Ngastina dapurmu dudu aku. Nang kene ditemtokke kaya aku sing bakal tekaning pati. Yen kowe mati aku nyaur nyawane adi-adiku pirang-pirang sing wis tok dadekke Banten oleh Tegal Kuru Kasetro. Nahin aku sing tekaning pati kukupen Ngastina, kukupen gaglaken Ngastina gandul dasmu. Yeah.
Nendi. Wah, ini ora gak cekat-cekat. Wah, biasane tak kon cukup godho kowe keset. Eh, niki pun celak kesel awake. Pun yen apa perlune gak iki. Godho gak disiapke gak dipupuk. Petro, nun. Werkudara mupuk godho ora bakal temomo. Lho, sebabe? Lho, Duryudana kae ya kusapen lenga tala. Oh. Ana pirangane sing ora iso. Sarta ana kringkiane mergo lali ora diusapi. Bagian mana? Bagian mana iki apa? Oh iya lali aku. Wayange tak jak basa Indonesia. Bagian pundi? Bagian iki apa? Anu. Sing pundi sing ora diusapi li satolo. Pupu sing kiwa Petro. Oh nggih. Werkudara? Nggih. Ora usah dadak tak sasmitani yen kowe iso nglimpe pupune kiwa pupun godho rujak polo. Mudar. Oh, ah, oh, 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 oh,
engklek. Ora iso nglawat. Pak pupuh nganggo godho pupumu sing kiwa ndeprok. Ayo sambat to. Warakudara. Warakudara. Kowe ngleleng. Kowe menang. Pupuku sing kiwa mbok pupuh aku ora iso mlaku. Aku ngakoni kowe menang. Kowe menang ning kowe goblok. Kowe menang ning kowe wong pintu. Kowe ngukup negara Ngastina wis kothong, wis ora ana apa-apane. Bondo dunyane wis tak nguragat perang. Wis entek kowe ngukup Ngastina ming nemoni wong lulo, wong randi bapak. Wong sing padha lempoh mergo kesempyok ing aradan peperangan. Kowe nglakoni perang gedhe kanthi pawadan, kabecikan, katentreman, budi luhur, kabeh mau mung telek. Ora ana ning jagat iki budi luhur, kabecikan, katentreman, kabeh wis ilang, kabeh wis musno. Yen kowe gegeki babakan kabeneran sing arep tok benerke ngono apa aku tak takon. Ngastina wis rusak. Ngastina wis entek. Kowe ngakoni yen to kowe satya ingkang jejegake marang bebener lan kautaman. Kautaman sing endi? Kowe ora ngrumangsani. Kowe aling-aling kautaman. Kowe aling-aling bebener ning jane kowe iki getih-getih ledhek. Pandhawa itu tu satriya. Pandhawa kowe menungso. Sing asali saka getih sing reget. Puntadewa kae dudu anake bapakmu Pandhu, kae anake Sang Hyang Bathara Darma. Kowe kuwi ya dudu anake Pandhu, kowe iki anake Sang Hyang Bathara Bayu. Janaka kae anake Sang Hyang Bathara Asmara. Nekula Sedewa kae anake Bathara Asan lan Bathara Aswin. Ketok kowe iki getih reget. Mbokmu Dewi Kunti sing dikundangake wanita utama mustikaning wanita aku tak takon utamane nggon apa utamane nggon endi mbokmu Dewi Kunti kae ora beda kaya wong pelanyan mbokmu Dewi Kunti kae lambange wanita elek lambange wanita reget kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara. Kae wong wedok remeh, kae wong wedok murah, kae wong wedok pelanyaan bajingan. Sabar. Wah. Minggiro. Tak jur-jur kuandane Duryudana. Ngeno karo ibuku. Werkudara, sarek. Sarek to. Nganti remuk ora wujud kaya ngono kuwi ora mati. Kuwi ora mati. Duryudana sesuk bakal nglakoni pasiksan. Dirubung singgat, dirubung wujuding uler. Wujuding cacing ana ing lemah suwene 100 taun tur ngrasake lara. Wah. Babuku iki aku nyuwun ngapura. Wis, wis, aja mbok teruske. Pancen sipate Duryudana kaya ngono kuwi. Petra, nun. Kuwandaning Sengkuni kae gawanan rene, nggih. Ngipun wong loro iki ora iso mati nek ora dadi siji. Werkudara, nggih. Cangkeme Duryudana kae sembreten. Petra kuwandaning Sengkuni iki jejelna ning cangkeme Duryudana, nggih. Thank you.
kuning jim setan meri prayangan ingeng bakal ngombro-mbro ngeriwangi karo soto kurowo sipat jembaring bali mawarang papanmu diwi-diwi leganing atiku. Kang Simonapto Dursasana kang melawan ong ing ong Gusti Narbuka lawange katentreman sirnaning para Kurawa Duryudana saandane. Muga-muga mbabar jagat anyar ingkang kebak karukunan lan katentreman. Sisaning angkara murka sirnake saka Tegal Kurul Kasitra dimen padhang kahanane. Dan kono kawan edan bareng Bratayuda menang kok len joget kok Semar kok nganggo teklek barang iki ngopo men nyuwara gayeng Koko Prabu ketingal sampun padhang lelampahanipun inggih yayi sak mangke kantun nyuwun panilaipun Kanjeng Eyang Durgandana inggih Matsuwapati Pandhawa Nedya Boyong wonten negari Ngastina menika langkung mrayogi. Mugi-mugi purnangi lampan menika mboten manggalang setunggal menapa sedayanipun manggya wilujeng niskala Durga Mendhak Kalasirna. Semanten ugi sedaya ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan lampan menika mugi tansah pinayungan kawidadan tuwin katentreman. Purnaning gati sura sudira jan kang ratso brastut kapingulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Ampun kesupen lho Ndara. Golekipun kedah wonten menika mangke windak mboten prayogi kedadosanipun. Yeah.
iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wo atos ae to. Nelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora prayoga kedadeane. Eh pon, ampun disaruwe anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisonya purnama sasi. Oh, gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sakti. Ong ong leng-leng ing dreya mangu kong kandruan rimang lelena tanpa. Dadya tintri madaning padukuhan karang kadembel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula rasa Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Arya Sengkuni. Enggak darangan sangganing para sata kula wa minggah madaning pendhapi padukuhan karya Cingak Kang Samya Mulat. Yeah.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng hari to deden ceng den cengan oh blegege kugek sadulita mel mel ha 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 Nolo gareng ora pangling iki daraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ngono wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengarin orang guyu ya, Truk? Ayo urung kok. Mengkon ngendi-endi kok kon gonggung guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye. Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arepa lura ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak? Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pengestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong kesrakat kok Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestu ku tampanana Bagong. Kula ngundi kasih. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar.
ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu sakulo wargo nggih matur nuwun syukur dini bareng aku prapto neng karang kadempel kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku yo mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Eh, ternyuh sebabe nopo? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Eh, mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita Alindara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mammu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendhapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhapa sepura sepira taun iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separuh plastik separuh. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kaka Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ge. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana dayo kok nyacat karo sing duwe omah niku dayo cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe, niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora
sulap karo gebyaring Brondo Dunyo. Semar niku mboten blereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke yo Brondo Dunyo duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ngajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sindarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa krawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu ngomong kono. Krukup sarung. Gong, dadi masalah lho. Ya men, kaya ngono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek nang burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa kurawa segelar sepapan.
yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Hah. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis apa jenenge to? Pantes-pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi iki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-balik tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya, Ismaya. Iki bola-balik tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Komeng pate. Kowe iki walah, alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawan iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke.
nganggu genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ngene ki. Tandang tugas ngono. Tandang des. Dagel aku ilang dadi. Aja. Rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Panjenengan kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong karang kadempel, telung kedheping netra karang kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendereng kan ngono iki. Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndi masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Dre. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki keliwat dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare raja mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngasuh bengi iki. Tru, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah salah awes mayang awan barang mau ya Pak. Kesel aku wis taktik sewengi naskahe. Aku ngetik naskah apa beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kaya aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena karto kaya ngendi? Raine nggone. Bagong ki edan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jaman-jaman. Pun riki mamon. Yo. Enggak riki. Malang kerik. Yo. Ndur Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembugna apa? Kuwi perkara-perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan priso mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, iya anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput. Are dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar are dibacok nek mboten kula sing temandang
Wah, Semar mati dina niki, Jaluk. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Terus ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengono terus kula gudak kangge gundul kula. Tiyo glangsaran melayu mundang Kurawa. Kita kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Mboten pitados, ya Tru. Ata Tru. Heh. Tru. Heh. Ya yo yo. Yo. Kene tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, Gong. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, ra sida mrene. Apa iki, Gong? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nganti watu aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bandayuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Mak Budala. Mboten ngangge gendhing ta, Pak? Iso gendhing-gendhing apa? Lah nek nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah.
matur suwun. Ya. Wis diaturake pambuka limbukan ya, Nak. Ya. Sowan menyang endi, Mak? Iki didhawuhi tening panjenengane Bapak Lurah. Ya. Ya kuwi Bapak Lurah Desa Jelok. Jelok. Iya. Karo panjenengane ingkang nanting pakurmatan ing kagungan dalem sing kagem bayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto. Ya. Ana ing Jelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Ya. Acarane Bersih Desa. Oh iya. Bersih Desa, no. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Ya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan panjenengane Bapak Paryanto. Ya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Sena Nugroho. Kanthi dalang Sena Samudra. Balik ora. Kowe kok dadi bupati. Bupati Ketoprak kaya ana. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kalian kula sak rombongan saking Ngayogyakarta. Iya. Ngayogyakarta kok keprakmu isih pieng-pieng-pieng. Iki nggo pembukaan, no. Oh, engko nek wis kepenak diganti keprak Yojo. Iya. Tur dasare aku ya isin wong ora iso njejak. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana pepunden-pepunden dalang Boyolali, ana Gusti Benowo Rawuh. Iya. Isin. Iya. Njejako apik Gusti Benowo mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ana sekali njejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar biar ngene-ngene iki seru. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning dat kamurweng dat yana. Amin. Apa sing dicongko bisa kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan. Apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundhenku mitra kawruh mudha werda sing lenggah ana ing Jelok. Cepogo Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening panguwasaning dat Kang Murweng dat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh, ya yen rawuh ening yojo ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya, Nak. Ya. Merga nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah iki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang kala sok meriang mulo turu ya tak tutuke tenan. Ya. Ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem panjenengan Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kalian kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya. Ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun melaturaken kalau wau siang sampun dipun asto dening buyutipun dalang sapa nyana. Iya to. Wis pombuh nak aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora isra apa-apa sing bengi iki awak dhewe ya wis kelakon sowan wis tekan limbukan. Iya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa. Merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek yojo kono duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke, no. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganakke wayangan, kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus.